Kak. Wes nyamuk kok ngeklang iki lho kaya. Kaya. Wong ngeklang. Weh, mesti iki nganu iki bar ngombe aras kak iki gara-gara sak botol cilik kae mang iki mesti kaya. Alah, kok ya. Oh. Wong ngeklang iki lho. Lek kantor boyo ning jero kono timbane lembu putih mati. Kaya wong kabuk kae. Weh dilokne rabek lho, Pak. Weh ngono kuwi ekspresi perasaanmu piye jajali. Ngono kuwi ngamuk. Kaya ora wani ngono. Wani ngono lho. Bah, kaya aku cara ngono kuwi tersinggung ngono kuwi. Tersinggung. Kaya Lah masalah ngopi lah sepeda motor sampe ape kebun ning Walah, kere. Kaya. jane mau Kaya jane kowe iki gawe yo ngomongi Pak kowe iki bojo lah ya wis dilolokne perasaanmu piye niki ya.